Umpama aku mbiyen manut omongane simbok no paling saiki aku dadi juragan bola. Lek megahe duwite dicelengi. Besok lek wis gedhe nek digawe masa depan ngono. Lah wis goro-goro manut omongane Edi harus Solikin wis ngene iki. Bendino sangger sore dijak ngeret-ngeret kabel karo nekeki botol. Terus dadine ya kok ngene iki. Kaing-kaing ngene iki bola. Ini